kandhe nandang susah sapa sing ngancani dek semono aku tetep tresno lan tetep setia Mas dereng ate gawe gelo lan gawe kucewa ning saiki bareng mukti kowe kok jur malah lali Mas sithik-sithik kowe naso terus kaca patut aja ngono apa kowe pancen ora kelingan jaman ledek biyen Mas kowe janji bunga susah podo dilakoni. Lan nggih mriki mau menangkani pamundutan jenang gula sampun dipunaturaken. Monggo mbok bilih wonten malih pamundutan mumpung jathil iki enek songo jiro lupat. Menawi mboten wonten langsung Karwa Purwa Karwa Purwa nunggal pasaning Baskara kelok kae papane pandapane gedhe sirap payone kencar-kencar muncar padange dasar padang bulan akeh rowange ngawiti lahir terus batine Mas saksi seswa Rama saksi seswarane bangsa Nawala dasar padang bulan akeh rowange nyawiji lahir terus batine Arwa Nindra Lemas papane pendapane gedhe sirapa yone kencar-kencar muncar padange dasar padang bulan akeh rowange
nyawiji lair terus batine dirujak niki. Saiki nek dirujak urusane sing nom-nom. Iki cah nom-nome ben ngrujak ya Mil Jamil. Aku ngrujak ya ora penak, ora nek sing dirujak layahe ra enak kon ngrujak piye? Sing ya sing duwe layah kuwi kon ngrujak. Ora duwe ya rujak sampe ya golek nek ora duwe kok ya. Terus iki dirujak nih. Rujak nanas pantes sewah dai kelas. Memang banci kok piye? Mas tapi wong ora ya mas ya ayo lalu kuning warna tipik harta wela kae papane pendapane gede sirapa yone kencar muncar padange dasar padang bulan akeh wange nyawiji lair terus batine Perbanomi suarane bangsa lawol ae papane pandapane gede sirap payone kencar muncar padenge dasar padang bulan akeh rawange nyawiji lahir perut batin Parti pangkurne jalah iki nek pamundutan ke Taman Asmara. Nah. Monggo Cot diaturne ke Taman Asmara sing arep mundhut gending ndang kene ndagake mumpung jame sik akeh. Ayo ngoboso merakan ku terus njaluk lagu. saben wayaling serwangi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kan dadi pepujanku
sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwowo nyasake atiku dan saya nelongso wes tak lali-lali malah saya kelingan nganti tekan besok kapan gonku mendem ora bisa turu apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara prasasatra bisa lali esok awan bengi nganti beda ati saben maya lingsir wengi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepujanku bingung rasane hatiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwowo ngrasake hatiku tansaya nelongso nganti tekan besok kapan gonku ngundang ora bisa turu Apa asmara rasa satria bisa lagi esok awan pripun ganongan Nah nggih menika mau wujudipun tari jakilan ingkang sampun dipun tindakaken para kadang saking Laskar Guling Kalaju